Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah allazi faradul hajja liman istata'a ilaihi sabila. Sallallahu wa sallama ala khairil wara sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa qudwatina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man bihudahu quttada. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti alan nasi zamanun yahujju aghniya'uhum lin nusha wa awsatuhum lit tijarah wa ngulama'uhum lirriya'i was sum'ah wa fuqara'uhum lil mas'alah. Au kama qala man hajjal bait lam yafsuq wa lam yarfud kharaja ngan dzunubihi kayaumi waladathu ummuh. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Allahumma ja'al hajjahuma mabrura wa sa'yahuma mashkura wa amalahuma maqbula wa dhanbahuma maghfura wa tijaratahuma lan tabur ya alima ma fis sudur akhrijhuma minaz zulumati ilan nur. Allahumma a'idhuma ngan wa'sa'is safari wa ka'abatil mangzuri wa su'il munqalabi amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du, ingkang kula bektosi para bini sesepuh minggahipun dhateng para pepundhen, ingkang kula takzimi para pinter, para sarjana, para nimpunaning agami, para kiai, ingkang kula hormati para nayakane negari, perangkat dusun, satriyaning praja, tetuangganing kampung, ingkang kula tresnani kula mulyakaken ingkang mengku gatos panjenenganipun Bapak Muhammad Suyanto sak kula wangsa, langkung-langkung kula warga kula pendhem waradin sedaya ingkang sama rawuh, hadirin hadirat rahimakumullah. Sonten menika kula panjenengan sami ngawuningani piyantun tiyang ingkang nembe pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Niki dadi ayat kula panjenengan sami wungsal wangsul kula nek arep ana wong arep haji niku kula ngemutaken
Pak Yanto niki sakniki agek entuk rahmate Gusti Allah. Mula tugas kula panjenengan sami yang pertama rawuh ten mriki niki ora mung sekedar ndongaake ning sing beruntung kula panjenengan sami. Awake dhewe melu keluberan entuk rahmate Gusti Allah. Siapa saja yang ditakdir badhe haji iku berarti nggawa rahmate Gusti Allah. Mula jenengan mboten pareng suudzon. Ndak boleh taskhir. Nek krungu ana wong arep kaji kok jenengan taskhir ngremehke sajak piye niku mboten pareng, Bu. Krungu kabar sing arep kaji sapa? Lek Yanto. Leh ngono kuwi ora itu. Ora ilok. Sing arep kaji sapa? Leh. Karena apa? Siapapun dia, siapapun mereka, wong kok budal haji iku berarti wong entuk rahmate Gusti Allah. Mula ten mriki awake dhewe kanthi andhap asor, kanthi andhap asoring penggalih DP-DP nyang Gusti Allah liwat tiyang ingkang pikantuk rahmate Gusti Allah. Bentuk bukti rahmate Gusti Allah sakniki nek gelem jujur Pak Yanto niki sare pun mboten sekeca. Turu wis ora kepenak, mangan ora enak, ora jenak. Atine perang batin engko piye kuwi bentuk rahmate Gusti Allah. Mongko genti dina kudu tekan mangsa sing Pak Yanto budal. Lah mangsa dina sing Pak Yanto kudu budal niki atine wis nglumpuk glondong dadi siji, wis pokoke kabeh tak pasrahke Gusti Allah. Itu adalah bentuk rahmat yang paling tinggi. Wong kok iso pasrah gemblondong nyang Gusti Allah, itu adalah orang yang bukti tauhid dan tawakalnya tinggi. Betul tidak? Ngono ngantek le pasrah nyang Gusti Allah kadang kebablasan. Wong arep kaji ndang arep mangkati anak bojone tunggal-tunggale kelompok kowe kabeh anake dikandhani. Aku sesuk arep budal kaji kowe nang omah sing rukun. Sing barep dikandhani adi-adine dimong. Ora mung tekan semono ngono ana sing glisik-glisik iki tak kandhani kowe, iki sertifikat sing kono. Iki sing kono sing urung lunas, aku ki lha kowe iki arep nyang ndi? Itu adalah bentuk pasrahe wong arep kaji. Mula nek ana wong arep kaji sebetulnya enggak usah diundang. Moro, ngestreni, mangayu bagyo, ngombyongi dengan harapan kita juga mendapat rahmat Gusti Allah. Ora usah diundang. Lah engko nek Bali Pak Yanto niki kondur saking haji niku ya ora usah diundang. Dipethuk. Di apa? Dipethuk. Ora usah njaluk oleh-oleh. Karuan mangkate ya rada nyangoni. Bali njaluk oleh-oleh. Nek oleh-oleh niku tenang saja sampean. Wong kaji sakniki niki do licik. Lah kok licik iya jenengan nek gelem nginceng kamare Pak Yanto wis ana oleh-oleh. Wis ana apa? Oleh-oleh. Padahal sing dikarepke mereka itu oleh-oleh sing barokah saka kono. Sing barokah saka kono iki terutama apa zam-zam karo kurma. Dadi sesuk nek diparingi zam-zam niku dijapani wong kuwi barokah. Nggih. Ora kok paringi zam-zam malah maidu. Bali kok kaji util. Ngekai zam-zam saidu. Lah nek kei akeh campur gentong purun sampean. Nah, sesuk nek entuk zam-zam jopone ngene cara Jawa. Wong kuwi barokah. Ya. Jopone cara Jawa. Mbon disebuti ten ngene Quran zam-zam niku barokah. Kanjeng Nabi ngendika ma'u zamzama lima suribalahu.
Banyu Zam-zam kuwi tergantung sing ngombe niate piye. Nek niate ngalah barokah jenengan niati sing sae. Bismillahirrahmanirrahim. Aku saiki ngombe banyune, sesuk aku tekan nggone. Wis apal? Aku saiki ngombe banyune, sesuk aku tekan nggone. Nek dicampur banyu genthong berarti gur tekan genthong. Engko nek entuk kurma ya dijapani. Saiki aku mangan kurmane, sesuk aku tekan nggone. Jebul sing dituku kurma Tunisia. Malah ana sing kurma Madura. Nggih. Wis pokoke jenengan prasah njaluk oleh-oleh. Wong balika haji niku pethuken sambuten syukur-syukur durung mlebu ngomah. Kula kabari, aku tahu diwarai kiai. Wong balika haji niku saka Mekah mriku diring malaikat niku 50.000. Pinten, Bu? 50.000. Dadi wong balika haji niku diring malaikat niku 50.000. Niku nek urung mlebu omah wutuh 50.000. Lah kaji niku kapan donga niku diamini bareng karo amine malaikat 50.000. Insyaallah mandi. Jenengan ora usah njaluk donga macem-macem, njaluk gur kon njaluke ngapura. Krana wong sing dijaluke ngapura karo wong sing lagi di ngapura dosane, wong kuwi ya di ngapura dosane. Mbah Kaji Pak Yanto niku benjang wong di ngapura dosane. Njaluk ke ngapura marang wong liyane, wong kuwi termasuk di ngapura dosane bareng diamini malaikat 50.000. Engko nek Pak Yanto wis mlebu omah sing 20.000 bali. Mboten mlebu kabeh, ora krana sing 20.000 niki malaikate sensitif. Nggone Pak Yanto ana tanggalan gambar cah wedok udoh. Dadi sing 20.000 mbang bali nyang Mekah. Ngono tiap pagi pulang 5.000 entek 20.000 5 dina. Akhire gur garek dongane Kaji Mabrur mandi ngantek mati anggere dijaga mabrure. Nah, wong Jawa titen-titen, wong balika kaji kuwi do tilek ana nek urung 40 dina dongane mandi. Lah apa nek wis bar 40 dina ki donga ki ngabar apa ora? Ya mung biasane sing gawe ngabar niku sing kaji niku. Pak kaji niku nek balika kaji niku nek urung 40 dina niku wis kami mekan. Allahu Akbar berubut yang masjid. Kuna isbar 40 dina Allahu Akbar berubut yang sawah. Iki sing marake ngabar. Intine mangkat nggawa rahmate Gusti Allah, bali nggawa ngapurane Gusti Allah. Mula kula jenengan sami sing paling saya yo mangkat diombyongi bali dipethuk dengan harapan kula panjenengan sami termasuk tiyang ingkang boten taskhir lan tiyang ingkang terus nyedak dhateng kawulanipun Gusti Allah ingkang nembe pikantuk rahmatipun Allah lan muga-muga dijalukke ngapura karo Pak Yanto. Amin. Allahumma. Pun sing nomor 2 kula mboten ajeng ngaji kathah masalah manasik pun pinter Pak Yanto. Wong ngarep kaji le manasik ngantek kadang entek ragat. Aku malah wis lali. Lah wong tawaf kuwi bahasa Arab. Ngono kadang lu latihan pirang-pirang sasi. Tawaf kuwi bahasa Arab, maknane kekiter. Aja kandha-kandha wong kuwi. Tawaf kuwi bahasa Arab, maknane apa? Kekiter. Nek kekiter ngubengi Ka'bah kuwi jenengane tawaf. Nek mubeng keliling ngubengi kampung kuwi jenengane rondo. Nek mubeng gilir di antara istri kuwi jenengane gilir.
Oh. Kuwi istilah dhewe-dhewe niku. Dadi mula nomor 1 kula gawe gedene atine Pak Yanto, mboten usah dipikir ribet. Sing mantep, sing yakin, haji niki gampang angel salat pun niki sing dititeni. Kadang tekan sepene jeh engko piye. Haji niku gampang angel salat. Nek kaji niku ora ana rukun kauli enggak ada. Kaji niku ora ana sing wajib kudu diunekke, kudu dijapani ora ana. Dadi kancane dondremime labaik Allahumma jenengan jegideg meneng ya ora apa-apa. Lah wong kaji malah semprawut ngapalke donga kandele semene tekan kiamat ora sida kaji. Kaji niki ora ana sing wajib dibaca enggak ada. Nek salat ku ya ana sing kudu diunekke, ana sing kudu ditandangi. Sing kudu diunekke kuwi jenengane rukun qauli. Sing kudu ditandangi jenengane rukun fi'li. Kaya rukuk sujud kuwi ditandangi. Fatihah kudu diunekke. Nek kaji mboten enten. Intine kaji wis pokoke angger tanggal 9. Badha zuhur kok ngukup ana Krapah. Engko surup srengenge ngaleh ning gone Mbak Yu Musdalifah. Engko nak esuk-esuk mlayu nyanggone Kang Mino nak wis rodok padang balang Jumirah. Ya wis ngono kuwi apalno. Lah ngono kadang manasike ya Allah ngantek diberat-beratke ngantek ngedeg-degi. Puncak haji niku jenengane wukuf. Wukuf kuwi ya bahasa Jawa artine tenguk-tenguk. Agek wukuf, lah napa tenguk? Tenguk. Pokoke angger tanggal 9 Zulhijjah ba'da zuhur tenguk-tenguk ana ngarofah, maca ora maca kena. Le tenguk-tenguk sak karepe, nek ana ngomah biyen kok senengane esuk-esuk sangga uwang. Ten mriko sangga uwang ngene iki sah sih. Wukuf kuwi tenguk-tenguk. Sing jenengane Romyul Jamarot kuwi balang Jumirah. Wis. Iku bahasa Jawa. Dadi nek diterangke basa Jawa wong Jawa iku sebetulnya lebih ringan, ora ribet. Kaji kuwi ora angel. Mula Pak Yanto karo Ibu tenang saja dah. Tenang saja. Lah nginep gone Musdalifah niku jarene ribet enggak. Mula beberapa ulama kadang ikhtilaf, Pak. Sing jenengane nginep gone Musdalifah itu harus menghabiskan separuh dari malam. Iku ana sing ngitung awit surup srengenge ngantek tekan plethek srengenge. Ana sing ngitung surup srengenge ngantek pletheke fajar. Bar fajar itu berarti sudah pagi. Iya, kalau diambil separuh berarti jam 11 kelewat sedikit sudah boleh meninggalkan Musdalifah. Ngono sing padu rame, urung tengah malam, urung sah sing kandha sapa. Ora usah ribet. Ngantek orang nyait nginep di Musdalifah harus boleh jam boleh wedhus. Lha kok sik manut sing ndi? Nek jenengan manut Syafi'iyah ya ana sing ngarani sunnah jenengane Imam Rafi'i. Lho, enggak ada yang salah, Pak, tenang saja wis ta. Kiyaine watuk. Alhamdulillah. Wis. Ya. Apa meneh kok balang jumroh? Balang jumroh niku ten mriko. Niku la tasihhu illa ba'da zawal. Iku biasa. Kiai-kiai Mekah niku ngoten niku. Balang jumroh hari tasrek itu di sana tidak mengesahkan kecuali setelah ba'da zawal. Wong kene manut imam-imam mriki kathah esuk-esuk balang jumroh sah-sah. Wis.
Dadi ora usah digali rebet. Tawaf kuwi ya mung kekiter ngubengi Ka'bah. Lah wong kekiter iki kok dadak repot. Angger jenengan nyemplung nggon arena Ka'bah kono kuwi, kekiter mubeng kaya kancane, ping 7 sah. Ora maca, ora apa-apa. Kancane do maca awake dhewe ora maca, ora apa-apa. Ning anggere ora maca tanggane. Wis teko meneng wis. Nek wegah mlaku piye Pak Ju teko nyemplung kono ora kesurung dhewe ya sah. Teko begegek ngene iki lho yakin kesurung dhewe sah yo. Angger ya ora nglawan arus, nek kelawan arus kepidak tur ora sah. Semula nomor 1 tenang saja. Ndak ada yang tidak terpakai. Ten mriko ora ana sing ora kanggu, kabeh kanggu. Wong imam niku macem-macem. Nek Imam Hanafi orang ngesahke, Imam Syafi'i ngesahke, lu terus begitu terus. Wong sing jenengane ibadah, kula bola-bali matur, ngibadah itu antara benar dan salah. Ngibadah ngeyel kudu bener wong ibadah kuwi piye? Bu, ki sing sensitif biasanya wong wedok, ayo aku tak takon. Jenengan sholat selama ini niku ya wis rumangsa bener. Nah, kuwi apa meneh kaji. Wong salat sing bendina ping 5 kuwi urung rumangsa nek bener. Jenengan ngeyel usolli fardhul ngasli bener, takono cah congklang kathoke jenggoten kira salah. Wong kae tetep ngarani bid'ah kok piye? Karena usolli tidak ada. Mbok goleki hadise ngantek suwek lu usolli ora ana. Kula kerep cerita, aku nek salat ya ora nganggo usolli kok, Mak. Dadi nek jenengan manut aku, salat jangan pakai usolli. Salatmu batal. Ora mung bid'ah, batal. Ora percaya tak buktekke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Usolli fardhul maghribi. Batal ora? Ya batal. Mula aku nek salat kan ora nganggo usolli. Lehku usolli sadurunge salat. Wis ta? Ibadah itu antara benar dan salah. Kalau bola-bali matur, berangkat dari kebenaran tapi memuat kesalahan. Dikatakan salah berangkat dari kebenaran. Kaji. Ayo tolong sing wis kaji ping 4, ping 5, ping 7, jenengan ya wis yakin nek kajiku mesti bener? Kaji bener ki ndang Bali kok. Ndang kaji mulih kuwi mesti bener. Wong le cerita ora kaya dek neng kono kok. Oh, aku dek kaji guys, pokoke pinuk. Kancane ngeleh aku ya ora. Lho. Nah, aku anggere metu sediloke entuk sedekah kok. Karo wong Mekah iki kurma, kadang entuk pitik setugel. Ngono kok dipamer-pamerke padahal kuwi asline wong Mekah nyawang raimu memelas. Aku ya ngono, Bu. Nyatane aku tawaf ya lega kok. Tawaf lega ki taun pira? Nyatane ya aku balang Jumirah ya ora kepidak. Alah, kuwi nek gelem ngaku ya ning kono gur kesasar. Piye Mbah Ju keren ibadah ya kaya ngono kuwi. Ya. Tenang saja. Wis ta ora usah dipenggalih ribet. Sing penting kula panjenengan sami berangkat dari niat yang benar. Insyaallah ten mriko pikantuk pitedah. Insyaallah yang kita lakukan menemoni kebenaran saking Allah Subhanahu wa taala. Niate sing sae. Wau hadise tak waca. Zaman akhir kuwi arep tekan mangsa sing mangsa mau wong do utuk ubyung rebutan pengen kaji. Wah, nganti ana sing dalile macem-macem. Nganti ana sing dalile dikerenah. Saking le kepengin kaji. Dadi Rasul niku ndika sok zaman akhir arep teka mangsa sing mangsa kuwi wong sugih-sugih do kepengin kaji ning jebule kaji tidak murni muhung krana Gusti Allah
ning terselip niatan yang kurang baik. Rupane linuzha krana kepengin plesiran. Tadi wong sugih-sugih yo kepengin lek kaji ning kepengin apa? Plesiran. Tidak murni karena Allah ning kepengin nuzha. Plesir, ameng-ameng, refreshing, tambah pengalaman. Wonten mboten? Ada enggak? Wah, biasanya nek liburan kan Sydney. Biasanya liburan ning gone New York. Biasanya nek prainan libur ning gone Singapura, Malaysia. Liburan ning gone Darwin. Kolo-kolo nyang Mekah. Tambah pengalaman kena tambah cerita. Ada. Sing nomor loro, kathah tiyang sing kepengin lek kaji yang ekonomi menengah ora muhung krana Gusti Allah, tidak tulus murni karena Allah, ning jebulane gur krana tijarah. Tijarah itu apa? Dagang. Dadi ana wong yo kepengin kaji ning kepengin karo dagang. Macem-macem. Ana sing dagang rokok, ya ndak masalah. Tapi asalkan tidak ngerubah niat. Malah saat niki zaman akhir niki bener ana sing kebablasan dagang kaji. Dagang napa? Jane aku repot lah karo ngandhake ini Kanjeng Nabi mbiyen wis ngendika ngantek kebablasan ana sing dagang kaji. Dagang napa? Kaji jebulane badine akeh ya. Saiki ana neh dagang umroh. Ada enggak? Ada enggak? Iya, niatnya apik membantu untuk tamu-tamu Allah ke sana. Ning jebulane bathine kathah. Kadang-kadang malah ana sing tawa-tawa, kowe iki wis tuwa, nek kaji ora nyandak, umroh wae. Ada enggak? Ada enggak? Oke, kuwi ya khilaf ulama kathah sing entukke, ana sing entukke. Wong selak kangen mosok kangen ora entuk, sing ora entuk kangen iki sapa? Ning urutane kuwi siji syahadat, loro salat, telu zakat, papat poso, 5 kaji. Sampeyan iki mbok ngumroh ping 20 lho. Kajimu ora bakal gugur. Jenengan umroh ping 20, kajimu ora bakal gugur. Jenengan kaji pisan umrohe gugur. Masalah nek kaji mesti ngumroh, ning nek ngumroh urung mesti nek kaji. Sampeyan bali ngumroh ping 5 ora bakal diundang mak ngumroh, ora usah gelo sampeyan. Sampeyan bali kaji pisane wak aji. Aku ngaji ngene iki nek ana biru umroh serike ora ilok-ilok kok. Ning aku ki ngomong apa anane, ya. Lah selak kangen Pak Ju oke. Nek kula duwe cara, nek selak kangen kono sing kok ge daftar ngumroh, ge daftar kaji sik, wong cukup niku. Sak porsi cukup sekitar 35 juta, cukup. Lah golek duit neh wis daftar haji ngenteni 30 tahun. Golek duit neh ge umroh istitoae gugur, itu menurut saya. Tadi istitoae gugur, ditunggu 30 tahun kok ora nyandak. Alhamdulillah, ora usah nglunasi wis lunas. Loh, saiki daftar kok sesuk mati. Alhamdulillah, ora usah nglunasi wis lunas. Istitoae lunas senajan le mangkat durung. Maksud nggih? Maksud nggih? Rukun Islam 5 niku posisine padha. Syahadat, salat, zakat, poso, kaji sama. Ini ndak boleh dimban siladan, sing siji didhuwurke, sing siji dindekke, mboten pareng. Rukun Islam 5 niku posisi di dalam syariat sama. Manjing salat wajib salat. Nek manjing salat kok ora salat berarti utang salat. Manjing zakat wajib zakat. Manjing zakat kok ora zakat berarti utang zakat. Tanggal 1 Ramadan kok ora poso berarti utang poso. Manjing kaji wajib kaji. Manjing kaji kok ora kaji ngantek mati.
Kanjeng Nabi dawuh mileo insya'a fal yamut Yahudian wa insya'a Nasronian. Ana wong kuat kaji kok ora gelem kaji ngantek mati. Mati milio pengen mati Yahudi apa pengen mati Nasrani, yang kedua-duanya kafir semua. Aku kok nek ora kok terkebali ngojek. Pak Ju galak men, aslinya hukum seperti itu. Aslinya syariat seperti itu. Sakniki salatmu mbok openi. 5 wektu komplit sampai qobliyah, ba'diyah, kajat, takajud. Zakatmu leh ngedom ngantek turah. Kajimu ping 5, umrohmu ping 20, ning Ramadan kok ora poso nyangoni slamet iki. Semuanya sama, krono rukun Islam 5 itu ndak boleh dipisah. Nek kaya ndok sak petarangan pecah siji gupak kabeh. Nek wong Pandhawa mukti siji mukti kabeh, mati siji mati kabeh. Sakniki kajine ping 5, umrohe ping 20. Poso Ramadan tambah sawalan, zakat ngedum ngantek turah. Ning 5 wektu kok ora salat nyangoni slamet kuwi. Terus dan terus dan terus. Mula posisi niki sama. Cuman kiai biyen niku sangat lentur sekali. Kiai biyen niku setunggal syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 poso, 5 kaji sedulur niku nek kuwasa. Akhirnya wis kuwasa barang nek muni ora kuwasa. Tur nek zaman fatwa kiai biyen memang berat sekali. 8 sasi kompal kampul nang laut kok. Kurang bujane ya cokot teri entek mak. Nggih. Lha nek biyen yo berat sekali memang, betul enggak? Iya. Dan saiki 53 juta. Pira? 53 juta. Tapi manjing haji wajib haji. Lah manjinge kaji niku kapan to Pak Ju? Manjing kaji niku kapan wong Islam mau wis balik, wis manggon ngomahe dhewe ora kontrak, sandangane trep kaya batir-batire, panganane ya biasa. Udan wis ora kodanan, panas wis ora kepanasen, kok duwe sangu sing cukup digawa banget mangkat mulih ning Mekah Madinah, ning Mekah mangkat Bali, kena ketinggalan ngomah selama ditinggal pergi, iku batas minimal manjing wektu haji. Dadi aku nek nguwaske pendem iki wis rata-rata kuat kaji. Omah wis kaya ngene kok. Untung wis kaji. Saiki rukun Islam kok iso ngaleh ya, Pak. 1 syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 poso, 5 tuku mobil. Wis. Subhanallah. Niki batas. Tadi angger omah niki wis manggon karase dhewe, ora kontrak. Omah wis trep kaya batir-batire, paribasan panas wis ora kepanasan, udan ora kodanan. Sandangan pas kaya biasane, umum kaya kanca-kancane, duwe duit sing kanggo sangu budal sak muliye, kena ketinggalan ngomah selama ditinggal pergi, itu wajib manjing haji. Aku tahu ngono kuwi dibantah kok, Mak. Lah 53 nek brek petutuk ya ora ono to Pak Ju. Lha muni. Nyelengi yang 10.000 jiko anake. Aku muni. Nek duwe karas, kok karas mau duwe liya sing dinggoni niku, kira-kira kok karase didol cukup GKJ, karase wajib didol GKJ. Nek sing gawe alatul muamalah ndak, ke pertanian jangan, ndak boleh. Karas itu dukhroh, itu celengan. Nek duwe karas liyane, karase wajib didol GKJ. Yes. Orang mung jenengan aku ngaji ngono iki ora cocok ora mung jenengan. Wong aku malah tahu ngaji ngono kono sing bengok ngundang kiai ngajak ora omah muni ngono kok piye. Wong karas tak gengengeh-ngeh arep ngenggonke anak kok kon ngedol le muni.
Nek aku ki jawab satu saja dia ndak bisa bolah misalnya. Sing akon gawe anak sik ki sapa? Ayo jawaben Mas. Ya Allah, subhanallah. Ning yakin tak dongak-dongake wargaku sing do rawuh niki iso kaji tanpa adol karas. Ya, tanpa adol karas. Ora ketung adol liyane. Subhanallah. Iki mancing kaji. Tadi salate ya diupeni, zakate ya diupeni, posone ya diupeni, kajine ya diupeni. Sakniki jenengan gur ngupeni satu, yang 4 kok terbengkalai, sing 4 golek bolo. Sing 4 mboten trima. Iku rupane rukun Islam. Maksud nggih? Semula tak benerke neh, rasah niat macem-macem, niate pokoke aku tak haji muhung krana Gusti Allah. Krana ana wong sugih pengen kaji mung arep nusaha tambah pengalaman, ekonomi menengah kepengin cepet kaji krana karo nyambi dagang, malah ana sing kebablasan saiki ana dagang kaji. Tak dongak-dongake muga-muga barokah. Wong kuwi mbantu wong-wong sing do arep dadi tamune Gusti Allah. Ning yo ngati ati. Sing ngumroh ya ngono. Sing umroh wis daftar apa urung? Pun oke, yo tak daftar umroh. Kan daftar umroh nggih, lah wis kaji apa urung? Pun oke, yo umroh. Kowe daftar umroh nggih, wis kaji burung dereng. Lah wis daftar kaji dereng, ki daftar sik wae, ngono aja kandha-kandha wong kowe. Kira-kira ana ora sing ngono? Ambah. Alhamdulillah. Allah ora padune Pak Jura dadi biru umroh kuwi ya. Ya ngaji lu yo gelo sampean Mas. Sing nomor 3 ana. Rupane sapa wa ulama'uhum lirriya'i wasum'ah. Kiai, guru ngaji, imam langgar, ustad. Kuwi zaman akhir yo kepengin cepet kaji. Ternyata juga tidak murni karena Allah, ning krana lirriya'i wasum'ah. Engko nek bali kaji kena ge pameran karo tambah kondang. Alhamdulillah. Kan beli kau kaji kan pangkatnya muda. Acara ingkang kaping sekawan bil barkah mau'idotil hasanah ingkang kula suwunaken panjenenganipun al mukarram sahibus syahwat sahibul ma'had Romo Kiai Haji Jumardi Ahmad Salis. Iki wangun rak kuplukku sesak nama. Tambah gede dase. Jebulane ana. Lho niki berarti setiap godaan ini tekan gone mapane dhewe-dhewe sing wong sugih krana pengen tambah pengalaman. Sing wong menengah karo dagang, sing kiai, ustad, guru ngaji engko kena tambah pameran lan tambah kondang. Wes. Nah sing wong pelarat ya ana meneh. Krana apa? Krana lil masalah. Wong pelarat iki ya pengen cepet kaji. Ono sing direwangi macem-macem kepengin njaluk. Sesuk Pak Yanto ten mriko mpresani tiyang jaluk niki macem-macem. Wong gur alah jasa sithik wene njaluk ora setimpal blas kok. Ana sing njaluk macem-macem njaluk niku. Ana sing njalukne 20 real. Tak ambungke Hajar Aswad. Mang takon sing wis do kaji. Dadi ngantek nyogok wong ben diambungke Hajar Aswad. Wong sing njaluk rumangsa wis kok titipi budi 20 real mau le ngusahake ben sampeyan iso ngambung Hajar Aswad ya tenanan. Wah, ngantek ningkirke wong, jejak wong, nyikut wong, joroke wong, ngantek ana sing wis ngambung ora sida ditarik rambute, macam-macam, Mbah. Nah, niku tolong Pak Yanto sesuk ini dipertimbangkan. Karena apa? Kalau seperti itu terjadi rofas. Terjadi amalan yang tidak baik di dalam haji. Mula sunnah ngambung nek dadi kezaliman hilang sunnahnya. Ngambung Hajar Aswad niki pol hukume sunnah.
Ning nak dadak zalim nglarani wong liya sunahe hilang. Mula jenengan natiasatos sesuk nek lillahi taala kepenak kancane ora kelaran jenengan ngambung diambung. Kebanggaan itu. Ning nek ali arep ngambung dadak bayar wong, larani wong, larak wong, jejeg wong ora usah. Wong kuwi mung sunah. Sayyidina Umar niku nate ngendika ning ngarep Hajar Aswad niku ngeten. Anta hajarun la yanfa'u wa la yadur. Kowe iki watu ora manfaati lan ora mbahayani. Upama aku ora weruh kekasihku Muhammad ngambung kowe, aku ya ora sudi ngambung kowe. Ngono kok Sayyidina Umar. Dadi nek ora iso ngambung, ora usah ngambung. Iso ngambung ning dadak nglarani batire, ora usah ngambung liyane jeh akeh. Ngono wae. Lah napa kudu ngambung watu? Oh kaji niku gampang ora usah ribet kok dipaksa. Maksud ya? Oh ini satu niatnya bener yang betul. Insya Allah didongake muga-muga jadi haji yang mabrur. Nek hajine wong Indonesia ini rata-rata sae, Pak. Nek kono atul apik netepi aturan, ulah ora kaya wong liyane. Wong liyane niku haji sak-sake rumangsaku tingkae mboten sae. Lah wong balang jumroh kok sepatu burung ki apa? Balang jumroh sing dibalangi sepatu. Saking ora marem kok sepatu sing dibalang. Wong Indonesia niku adabe ten mriko sae. Mula nate wonten wali niku wukuf ning Arafah. Wali itu tengah-tengah wukuf niku preso kebuka wiwarane. Tegese mripat niku diweruhke barang sing orang lain tidak tahu. Pas tengah-tengah wukuf ning Arafah niku ngerti ana malaikat niku kalih mudhun. Wali niku preso. Malaikat niku ngomong-ngomong. Sing siji takon. Sing wukuf tahun iki ana pira ya? Malaikat siji semaur 600.000. Sing siji takon meneh 600.000 kuwi sing ditampa pira ya? Wong 6. Wali sing ngerti ora ngantek klenger to, Bu. Lah wong 600.000 sing ditampa mung wong 6. Sidane malaikat sing siji niki takon. 600.000 sing wukuf sing ditampa wong 6. Lah sing 500.000 punjul 90. Wah hitungan dhewe angel iki. Kuwi ki apa? Akhire malaikat sing siji niki semaur, kuwi rak ngene. Wong 600.000 sing do wukuf ning Arafah niki sing ditampa wong 6. Ning krana fadl lan rahmati Gusti Allah, krana kuwi ditandangi bareng-bareng wong 600.000 karo Gusti Allah diparingi kelonggaran angger wong siji entuk gandeng batir-batire kae 100.000. Angger wong siji gandeng 100.000, akhire wong 600.000 mau gur katut karo wong 6 ditampa kabeh. Alhamdulillah. Apa meneh kajine wong Indonesia lah. Kajine wong Indonesia niku apik, Mak. Sing jengkel iki ora kajine wong kono. Nek ya kena digawe ayat. Nah, sing paling penting mangke baline Pak Yanto niki. Nggih. Yang paling penting baline Pak Yanto. Wis bali nggawa kaji mabrur. Pun kula niki nate cerita, watu Ka'bah itu dibuat bukan watu sembarangan. Dadi watu sing digawe Ka'bah, aku tahu diwacakno kitab jenengane Bada'i Uzuhur. Dadi kejadian Ka'bah yang ajaib sing antik-antik niku ten mriku wonten. Niki kula cuplik sithik. Dadi watu sing digawe Ka'bah nika watu pendem gamasan Bandungan ora kanggo. Sing digawe niku watu asale saka gunung. 5 gunung. Turisina, Turizita, Lubnan, Harok, Judi. Niki. Aku apal wong mau tak waca neh tak deres. Aku ora rahasia ya tak ge ngaji yang mendem kok aku ya ngono. Dadi watu diusungi karo Nabi Ismail iki watu saka 5 gunung niki. Ketika Allah perintah Ibrahim dibangun Ka'bah nggih, Nabi Ibrahim nimbali Ismail. Ismail, dalem aku diperintah Gusti Allah kon dandani Ka'bah iki. Ayo kowe sabiyantu marang panjenengan ingsun. Nabi Ismail ngendika, sendika dawuh benjang ngenteni napa ora ketung colok lintang sambung obor nggo bidal sak menika tutuk ngono. Kuwi Nabi Ismail.
Jebul Nabi Ismail ini ngusungi watu pancen wis didhawuhi dening Gusti Allah asale saka 5 gunung niku. Siji ditata karo Nabi Ibrahim saka gunung Turisina, Turisita, Lubnan, Harok. Niki nek jenengan apal perjajahan mriko jenengan mesti wis maido alah Pak Jungayawara. Karena apa? Sing jenengane Turisina itu adanya daerah Bani Israel. Sing jenengane Turisita, Lubnan, Harok kuwi mungkin ya ning gone Makkah. Ning nek sing jenengane Gunung Judi, gunung yang disebut-sebut dalam Al-Qur'an wastawat nalal Judi, iku berarti onone di daerah Armenia. Iku ora adoh. Ning jenengan rasa khawatir krana kuwi nabi. Semuanya bisa terjadi karena mukjizat. Jangan kon ngantek diusungi, nek perlu diundang ngono watune mara dewi. Wis, akhirnya saka watu ditata karo Nabi Ibrahim, saya dhuwur, Nabi Ibrahim ora gaduk. Bareng Nabi Ibrahim ora gaduk jiko ancik-ancik, preso ancik-ancik Bu. Bancik. Nabi Ibrahim jiko bancik gawe nata watu, ancik-ancik watu. Lah, ancik-ancik ini sakniki tasih. Sakniki bancik sing ginata watu niki keceluk makom Ibrahim. Manggone ana ngarep lawang Ka'bah sebelah kiri. Ten mriku sakniki ditutupi keranjang. Benjang badhe pun prisani kalih Pak Yanto. Ning kono ditutupi keranjang. Ning keranjange ya keranjang cara kono, ora keranjang sawi kaya kene ya ora. Kan kono goleki keranjang tenan aku bingung. Tak anggere kaya kurungan pitik ngono. Saiki keceluk makom Ibrahim. Makom Ibrahim itu bukan makamnya Nabi Ibrahim, itu tempat berdirinya Nabi Ibrahim ketika dandani Ka'bah. Wis langsung dadi munggah tekan dhuwur Nabi Ibrahim mlumpat munggah. Kuwi ceritane. Bareng Nabi Ibrahim wis ancik-ancik dhuwur Ka'bah, Allah ngendika, "Ibrahim, dalem mingkan nida wa ngalainal bagal." Kowe sing bengok-bengok suaramu sing nekake aku. Akhirnya Nabi Ibrahim bengok-bengok. Wa adzim fin nasi bil haji ya'tu karijala wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amik. Itu sampai diturunkan disebut ning gone Al-Qur'an. Ibrahim dalem wa adzim fin nasi kowe celuk-celuk menungso. Bil haji kon do nejo mrene. Ya'tu karijalan kula do teko kene senajan direwangi mlaku sikil. Mingkul fajin ngamik tidak cuma di dekat-dekat tempatnya sampai nggon kutha kolak-lakaning naga leng-lenging semut engko rak do mara teka mrene krungu undangku seceluk-celuke suaramu. Mula ayat niki niku ge ngundang bala mandi. Ayat niki wau nek ketemu ahli hikmah dukun ayat niki penglarisan. Dadi jenengan sing duwe warung ora patek laris, dodolan ra patek payu, lemah kesuwen ra payu-payu, anak ngantek meh kawak kok ora rabi-rabi. Ayat ini iki tak kita ijazahke jenengan. Ayat ini aku tahu disambati wong wis gedhe adem ae Pak Ju. Sapa? Anakku kae to. Lanang apa wedok? Wedok kok adem iki piye to ngono. Lah kancane wis do ndek anakku urung. Wis ngene wae nek arep dandan medaan iki karo maca ayat iki insyaallah ora usah ngentekke wedak sak pabrik wis payu. Aku ya ngono Bu. Ternyata betul ora ngentek-entek wedak siji wis payu. Wa adzim fin nasi bil haji ya'tu karijala wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amik. Wis kuwi ayat pinggonen tak ijazahke muga-muga manfaat. Kok ora diamini? Oh nggih pun kula dongak-dongakaken sing do rawuh niki muga-muga do diparingi rezeki ingkang kathah. Ah ngono nek dongake rezeki kan ning ngamini jelas. Wis akhirnya bener. Bukan hanya tempat-tempat yang dekat, ngantek gutaka lak-lakaning naga leng-lenging semut. Lah wong jeron leng sing jenengane Bandungan pendem kuwi nek karo Mekah karo adohe ora umum. Krungu Pak Yanto. Nah, mula niki jenengan ora sah digawe hujah. Ah, kok aji panggilan kok. Aku wis sugih wong urung dipanggil, aja ngono. Nek kadung dipanggil yang esa ya siaran malahan. Sing jenengane kaji ki panggilane padha, panggilane bareng. Nek wis muni wa alding finasi kabeh menungso mesti krungu.
Sing dipanggil Pak Yanto ya ben Pak Yanto sing mangkat. Aku ki sugih urung dipanggil wis. Kuwi ora ana sing krungu, ana sing etok-etok ora krungu. Asline iki ya krungu. Alah nek gur 53 juta ki kecil. Kecil aku ya. Lah ning nak tak tinggal kaji lah, lenggan aku ya entek kabeh. Lu ora etok-etok ora? Etok-etok ora krungu. Lah engko piye nak tak tinggal kaji lah warungku piye? Alah. Ana malah sing etok-etok ora krungu. Lah wis piye to ya aku nek kaji 53 juta ki ya kecil. Ane wong anakku ki urung do mentas. Kok iso alasan anak urung mentas? Lah mentas siji nyemplung neh kali kentas kapan? Mentas siji malah nyemplung meneh. Ya ora iso mentas wong mentas nyemplung neh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo iki ora kena ditawar karena iki rukun Islam itu padha posisine ya. Muga-muga kefutuh ikhlas kebuka atine golek do daftar. Ora usah kuatir kapan mangkate rasa kuatir. Pokoknya daftar istitoai gugur. Kalau kandani wonten rahasia produk. Aku tahu krungu kabar. Tidak krungu kabar, saya diceritani sendiri. Ana wong daftar tahun 19. Lah kok tahun 23 mangkat? Wonge jeh nom. Bareng tak tersih kowe masalahnya ngerti dalane ya kowe. Mboten Mbah Ju. Kula niku nggih ikhlas lah, kula nggih dipanggil nggih mboten usul. Lah piye ceritane? Lah kula niki daftar tahun 19 kok tahun 23 mangkat. Lah kuwi genahe piye? Apa kowe ngesel-sel bagiane wong ora oleh lho ngono. Dadi ahdu naubatil akhor itu zulmun lho. Kowe ngrebut gilirane wong liya, kamu zalim. Mboten Mbah Ju. Kula niki mboten ngertos nek ajeng mangkat. Lah ceritane piye? Ndang ditersihke jebulane le nyatet umur salah. Jane agek 64 dicatet kono 84 ngono lho. Muga-muga daftar sampean sesuk kleru umure. Allahumma. Gusti Allah Maha Kuwasa kok ribet sampean. Kok malah dibatasi dhewe. Aku saiki wis umur 60, daftar mosok nyandak. Insyaallah karena panjenengan daftar kaji akan ada harapan umur panjang. Allahumma. Amin. Yo ngono wae ditunggu apa anane, rasa ngrebut, ora usah jikuk gilirane wong. Nek jikuk gilirane wong dosa mboten pareng. Ngibadah ra kaya ngono kuwi. Pokoke ditunggu apa anane, dene terpaksa ora nyandak, wis gugur kewajibane. Maksud aku ki ya niat. Niat ki ora ngono kuwi kok. Aku ki ya wis niat arep kaji, kuwi jenengane ora niat. Sing jenengane niat kuwi bareng karo kawitane jus sing ditandangi. Niat wuzu kuwi nawaitul ya bareng karo kawitane jus sing diwasuh rupane rai. Nek nawaitul haji ya bareng karo lehmu nyanggone mandiri, ngono lho kuwi. Muni niat kok ora daftar ku jenengane durung niat kuwi cita-cita ya beda. Aku kok arep salat zuhur kuwi ndak wis niat urung niat iki kok usolli bareng karo Allahu Akbar. Lah wong niate do ora paham kok lucu. Maksud ya. Wis akhire do krungu do mubeng. Kapan ana wong mubeng Ka'bah, mbah tawaf wajib, mbah tawaf sunnah, hikmahe kuwi sesuk banjarane timbangane ngamal ditambahi bobot ing 5 gunung. Alhamdulillah. Dadi sesuk Pak Yanto karo Ibu kondur kuwi jenengan disalib metu kiri ora diklakson. Ha kono wis gembol 5 gunung kok. Panjenengan maca ngopeni setipar karo petekah urung cethak. Kono bali gembol 5 gunung gur garek jogo 5 gunung mau aja dipangan tikus ngono lho asline. Mudeng ya. Nggih, wis tak kandhake tanda-tandane wong kaji mabrur kuwi garek dijogo tanda-tandane. Aku tahu diwarai ngaji, tak bedheke aku murah ngaji. Nang gone Bughyatul Mustarsidin. Ayo Kang santri arep kok golek-golekno. Hentikannya alil khawas. Seorang ulama, seorang khawas membuktikan tondo tandane wong kaji mabrur kuwi ana 4. Ana pira? 4. Nek tondo-tondone wong kaji ditampa 4.
Tondo tandane wong salat ditampa siji. Angger salate iso nggawa panjenengan adoh dari kemungkaran, ya ini salat yang betul. Tondo-tondone poso ditampa, angger posone bar poso tambah taate, ya iku posone ditampa. Tanda-tandane wong arep ngombe ngelak. Dadi ana tanda-tandane. Lek arep ngombe kapan? Ora ngerti. Tanda-tandane ngelak. Ngelak kok orang ngombe wedangmu wis entek. Ra ngono to Mak asine. Tanda-tandane wong arep turu kapan? Ngantuk. Tanda-tandane wong arep babaran kapan? Angger wis kempramias, ngubet pegel tekan nggon geger ya kuwi meh. Ngono to ya. Kaji salat wis sing nampa Gusti Allah, ning Allah ngersakaken tanda-tandane dipun ketinggalaken. Kiamat itu kapan tidak ada yang tahu, ning tanda-tandanya boleh diketahui oleh manusia. Tanda-tandane kiamat sing paling cetha kapan ono antalidal amat robataha. Itu kata Kanjeng Nabi. Kapan kiamat Muhammad antalidal amat robataha. Kapan wis ono babu nglairke darane ya kuwi cedhak kiamat. Ning tafsirane mang tafsiri dhewe nek tak tafsiri saiki kesuwen Mak. Nih. Tanda-tandane wong kaji mabrur, nek mabrure makbule ditimpa sing nampa Gusti Allah. Tanda-tandanya ada 4. 1. Ayyarji'a wa huwa mutakhalliqun bil akhlaqil Muhammadiyah. 1. Balika kaji Pak Yanto nggawa akhlak kaya akhlake Kanjeng Nabi. Senajan tidak mungkin, artinya apa? Ada perbedaan, ada perubahan. Tambah sabare, tambah bijake, tambah apa? Tambah wiraine, tambah ngibadahi. Nek kon kaya Kanjeng Nabi ora iso. Siapapun senajan kiai ndak bisa. Karena bahannya saja beda. Nek Nabi Adam iku sekondut murni, nek Kanjeng Nabi sekonur, nek awake dhewe sekondut campur letong. Ya beda wong sing dadi awake dhewe mbuh wong pete diseselke tengah barang kuwi kok sing dadi awake dhewe. Betul enggak? Ya, jadi cek temandang masih bagus. 1. Ngalamat yang kedua, kaji mabrur itu apa? Yang kedua, wala yastahimu fi amrin min umurid dunya. Sing nomor 2, balika kaji wis ora utuk ubyung jungkir walik rebutan masalah bondo dunya. Artinya apa? Artinya balika kaji kok terus wegah karo bondo dunya, tidak. Ning balika kaji tambah wiraine. Golek dunya tambah ngati-atine, tambah ngati-ati. Golek bondo dunya wis jopone beda karo wingi-wingi. Nak saiki ngono ya ngono, ning aja ngono. Tambah wirai, tambah zuhute. Karena Pak Yanto badhe mresani kejadian yang asli di sana. Allah itu kalau membuat kaya raya seseorang, Allah itu kalau mau membuat kaya raya sejahtera satu kampung, satu negara, itu mboten kudu pinter lan tanahe subur, tidak. Pak Yanto benjang mresani ten mriko lebih sejahtera, padahal tanahe tandus, tanduran ora urip. Wonge nggih mboten pinter-pinter. Wong Mekah niku napa pinter-pinter? Mboten. Wong Mekah niku mboten pinter-pinter. Lah wong jenengan tuku sajadah nek tekan gotak mang buka niku apa gawean Mekah? Bukan. Bombay, Turki. Jenengan tuku kethu kaji, aku kaji niku tau tuku kethu. Kanca kula tuku kethu dibukakno gotakne made in Gresik Surabaya niku jajan. Akhirnya dibanting ya tuku kali belang ngono ana. Nah kene tuku gamblok ngono ra ono lho tuku nang kono. Ini. Volkswagen Jerman. Apa meneh kok produk-produk besar? Motor mabur. Mobil gawean Arab Saudi. Alah. Wong Mekah niki mboten pinter-pinter kaya ngoten niku. Ana usum kaji ini tak amati nunggu suket Fatimah, madai minyak. Ngono ki nak sing rada rahasia ya adol kadal Mesir. Kadal Mesir ya.
Ambuh aku dhewe ya ora ngerti, aku ditawani ya mah aku ora ngerti gunane. Sebelane kadal Mesir itu kuat laki-laki. Sesuk ora ana sing takon kadal Mesir. Ya Allah, subhanallah. Madai kurma pentil, minyak wangi akeh, nggih ta? Ternyata Allah mengangkat derajat satu bangsa, membuat sejahtera satu negara. Ora kudu tanahe subur wonge pinter. Lah wong Jepang bingung karo pintere wong Indonesia. Padahal Jepang pintere pol. Karo wong Indonesia jek bingung wong Jepang. Lho kok iso nata wijen ngono onde-onde iki piye? Ngono kuwi jek bingung ngono, Pak. Wis. Tapi ternyata beda. Pak Yanto Benjang badhe mresani persis apa yang terjadi di sana. Lah wong kene nggon subur makmur kok ngene kok gedang kok iso murah kono, apel kok iso murah kono, kuwi ceritane piye coba. Wis, mula bali kok kaji tambah yakin dhateng Gusti Allah, mula golek bondo donya tambah zuhud wira ilan ngati ati. Wis, siji bali nggawa akhlak kaya Kanjeng Nabi, loro Bali wis ora nemen leutuk ubiyung masalah dunya, telu Bali tambah ngati-ati ora gampang tumiba maksiat lan dosa. Seandainya jatuh ke maksiat dan dosa itu tidak unsur kesengajaan, tapi karena kurang pengetahuan dan kelalaian, lali lan luput. Maksud ya, iki dijogo sing nomor 4 bali kok kaji wala yaro nafsahu khairan ngala ghairihi. Ini intinya. Wong bali kok kaji itu sudah tidak mungkin memandang orang lain lebih jelek daripada dirinya. Dadi wong bali kok kaji kok muni ngene kuwi ora ilok. Lho aku karo kowe iki apik aku. Aku wis kaji, kowe ra urung ngono kuwi to. Kuwi ora ilok. Aku wis kaji, kowe ra urung ngono ki ora ilok. Sesuk nek kono kaji kadang apik kono kok kajine kok. Aku mbiyen kaji kleru. Kono le kaji bareng Kiai Hurduk kan bener. Enggak boleh. Jadi sesuk bali kok kaji kok memandang lainnya lebih rendah itu enggak boleh. Karena apa? Pak Yanto karo Ibu ten mriko benjang badhe mresani piyambak. Yakin kiting asli. Wong sekon Jawa ngeten iki kaji, ini orangnya biasanya sudah rata-rata ke atas. Menengah ke atas, betul enggak? Nek nah, menengah ke bawah udah kaji. Rata-rata sing wis do kaji iki menengah ke atas. Ngono ki benjang ten mriko ngerti akan tahu siapa saya sebetulnya. Nuwun sewu, sing tak contokke aku wae. Nek tak contokke kene wong iku nyinggungi nemen masalah. Aku ora terke bali. Saya tak ke contoh aku wae. Masalah niki nyinggungin teman. Aku ki nang omah kan wis winong wong to, Mak. Preso winong wong, Pak. Kula niku ten omah kula mriku kali sedi. Aku wis winong wong. Winong wong niku wong sing wis diwongke karo wong-wong, sing wong-wong kuwi diwongke karo wong. Kuwi jenengane winong wong. Santri kula cilik-cilik niku lek kalih kula niku apa meneh kok wani gandeng kanca kantaran bau ngidak layangan kula mboten wani. Oh dekne santai udut konangan kula niku mawa ditekem direwangi blonyoh tangane kok tinimbang weruh le udut. Agek santai linggih ning nggon longko-longko kok kula liwat saking wedine glimpang. Wus glimpang ben ra konangan. Tetapi ternyata setelah seperti itu aku neng Mekah kroso aku iki sopo sebenarnya lagi bareng karo wong kumpulan haji neng Mekah pun saya tahu siapa sebenarnya. Aku neng omah winong wong neng kono blas ora bejaji gombal amoh kula kelingan kula niku. Aku ki linggih ngene wis anteng manut soft. Ngono kuwi aku iso gedulanan cah ireng-ireng elek-elek niku. Dadi apa meneh kok gandeng kanca mestakan ingsun lho. Iki gedulanan cah elek-elek bek satu Nigeria ireng-ireng kae kok. Iki parak kemrene kene langkai, iki surung mrene kene langkai. Asem ya aku nang omah iki ora ana wong wani nyenggol lho. Nang kono iki ketok gombal amoh. Kuwi mongko aku. Lho, kuwi mongko aku. Lah apa meneh? Aslinya begitu aslinya.
Wes. Satu lagi, kula kelingan malih. Aku ambil nafar awal itu hari Kamis. Nafar saninya Jumat. Rata-rata nafar awal ambil semua. Jadi Jumat itu hiruk pikuk Masjidil Haram tumplek-blek. Pokok Jumat. Aku budal wis gasi. Wis jiko soft, wis urut, wis wadok buli ora apa-apa lah. Wis ngampet aja ngantek batal tekan Jumat. Wis ngantek ki sak penake dhewe linggih niki. Lho bareng wis awan iki kira-kira jam 11 ae. Itu cairan-cairan ki teko neh. Wedok-wedok ora kena diatur blas. Lah kok ngadeg ning ngarepe soft kula niki. Iki engko nek Jumatan piye nek cah iki ora ngaleh wong kene iki wong wis do lanang-lanang kok iki ana cah wedok ngadeg ning kono. Ya bangsa pariem painah wakih. Ireng-ireng niku. Cah Nigeria niku. Tenan Allahu Akbar salat. Dek lene bener salat kono. Sujud sudah tidak sempurna, rukuk ndak sempurna. Wong wis ora dadi kok niku. Aku rukuk ya sak kenane lah wis nyonggolok konoan kuwi kok ngene. Wis. Wah, iki sembuh. Wis pokoke ning Mekah ngono sah ngono wae. Wis mastata'tum. Tadi fattaqullaha mastata'tum itu betul-betul terjadi. Takwa sak kuatmu. Nyatane aku rukuk ora iso sempurna. Ndelalah sujud. Sujud dhisik dek nene. Dek nene wis sujud aku urung. Rak ya mikir iki tak blusukke ngendi kan ngono. Itu rata-rata terjadi seperti itu. Akhirnya kan tetep tak seselke kono. Lu delalah kuwi lek ngadeg sik dek nene kok piye? Ayo apes to mestakan ingsun niki. Ngono kuwi kula mboten kok serik tidak saya merasa harga diri saya hancur dan saya harus anda pasor gelo. Cara Jawa gelo asline dapurmu kaya ngono kuwi ju ngono lho. Lho ngono bali kok kaji kok takabur, enggak ada ceritana. Niki ternyata dadi manfaat ngalamat katondo-tondo ning wong kaji mabrur. Dadi bali kok kaji tambah anda pasor, tambah tawadhu, tambah merasa harga dirinya di bawah mereka. Maksud ya, pun betul sakathah kula matur ya didongake Pak Yanto karo Ibu bareng sing ikhlas. Saiki ndongake Pak Yanto karo Ibu, sesuk ben didongake wong-wong genten nek awake dhewe budal ya. Ayo bareng aku yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimhuma wa sallim ma ma'ahuma wa ballighhuma wa balligh ma ma'ahuma. Allahumma sallimhuma wa sallim ma ma'ahuma wahfazhuma wahfaz ma ma'ahuma wa ballighhuma wa balligh ma ma'ahuma. Amin ya rabbal alamin. Kalih ngemutaken anu Pak Yanto Ibu pinjang nek badhe bidal wuzu niki nggih saking kiai kula aturke jenengan mbok menawa manfaati. Wuzu terus nyerat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadi nyerat la ilaha illallah spasi dileti Muhammadur Rasulullah. Terus maos Fatihah ping 3 sing ikhlas. Terus antara la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dipotong. Diketok tengah. Sing la ilaha illallah tinggal ngomah, Muhammadur Rasulullah selempete nggon tentengan. Insyaallah niki dadi donga krana kalimah tauhid lan rasul itu tidak akan pisah. Senajan keletan segoro getih, segoro geni, engko nak wis rampung perlune bali kumpul keluarga kaya kumpule la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pun kula aturke Pak Yanto, ora kowe esuk tak gawe. Dadi ora sampean. Nggih, muga-muga manfaati. Amin. Allahumma amin. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim
ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma ya Allah tawwil umurahuma wa sahih jasadahuma wa hasin akhlaqahuma wa qawwi yaqinahuma wa tsabbit imanahuma wa yassir umurahuma wa wasi' rizquhuma wa hasil muradahuma innaka ala ma tasya'u qadir. Allahumma ya Allah nas'aluka ridhoka wal afwa wal afiyata wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wa ghadabika wa iqabika wan nar. Allahumma innaka qulta ud'uni astajib lakum wa innaka la tukhliful mi'ad wa inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan sholihan mutaqabbala wa rizqan katsiran halalan tayyiban mubarakan fihi alladzi tuballighuna bihi ziyaratal haramaini li adai faridotayin nusukaini al haji wal umrah wa ziyarati qabri nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sur'atan bi sur'atin sahlan la sahlan wa tasliman la mu'assaran innaka ala ma tasya'u qadir. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Lepat khilaf awal akhir saestu kula suwun pangapuntenipun. Wallahu waliyut taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.